Bobotku sing kok mundane sekintar. Wah, bote cah. Menyang aku kowe saiki. Lho dhek wingi tak angkat encing, basa saiki renggosan yo lagi siap. Ayem. Syukur nek ayem. Mergo saben dina kowe cedhak karo nggo gadung ayem. Iya, Kakak. Sik. Apa? Kakak Mas Sopo lho. Aku tak takon. Takon bab apa? Kok nganti kowe wani kenapa? Ora apa-apa. Kok wani-wanimu kowe kuwi jotos Kakang iki. Rogo gadung. Iya. Ngerti sampean nang gendang karo aku. Lho, karepmu apa, Kakang? Kowe durung ngerti. Kaget aku. Nganti kok tak beradab, tak pisahke kelawan Renggo Gadung. Apa kowe durung tanggap perkara iki, ya? Iya, aku ora ngerti karepmu, Kakang. Wong wadok cubluk iya kowe iki. Sik to. Aja nyubluk-nyublukke aku. Anyatan. Sing ngerti karepmu ki sapa ya sampean ora kandha ngerti-ngerti sampean kok nyolong aku. Cilik gedene yen tuwe saben dina cedhak karo Renggo Gadung. Atiku kaya digoreng-goreng. Cilik gedene aku ki cemburu. Ah, cemburu. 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 Cemburu ki rasane piye? Sakitnya tuh di sini. Lah sampean kok cemburu iki temen. Mergo aku seneng kowe. Sampean seneng. Apa kleru? Kaget baru sampean kok sampean seneng. Apa tak golek sembuhan go gobok ben ora kaget. Nah, Kok ngandek kowe kaget-kaget ketemu kleru lak yo sampean. Lho kok iso? Umpama sampean seneng gene apa ora nembung. Sampean yo kalah dhisik karo Kakang Renggo Gadung to. Ora ana wektu aku ketemu karo kowe. Mergo saben dina kowe mung cedhak kawan Renggo Gadung sing saben dina kok jak gegladen. Ora aku nanging Renggo Gadung. Kapan aku bisa ketemu kelawan kowe, Pak? Pancen kang kapasrahan supaya sing dadi kawan aku kuwi Kakang Renggo Gadung. Ora kleru. Saben dina aku cedhak karo Kakang Renggo Gadung, mula aku tresno karo Kakang Renggo Gadung. Lah, saiki ngene. Nah, Ilir gumanti. Saben dina kowe cedhak kelawan aku supaya kowe uga nduweni rasa tresna kelawan aku. Piye? Supaya kowe seneng karo aku, Patri. Gantena. Iya. Saiki aku kudu cedhak karo Iya, saiki cedhak saben dina kowe cedhak karo aku. Asik wis ra iso. Kok kasep piye? Lho atiku wis tak tutup kanggo wong lanang sapa wae. Wis tak menehke Kakang Renggo Gadung. Yen to atimu kok tutup mengko bakal tak buka. Ya, supaya aku bisa mlebu atimu bles. Lho, enak to? Ora bisa, sampean arep mlebu tak inggilke. Malah menak lewat nguri timbang lewat ngarep. Ora bisa. Kok ra iso? Tak balik miring. Walik miring koyo ubet-ubetan koyo bengkung ae. Sampeyan yo ngono kok. Piye? Gapune aku moh pisah karo Kakang Renggo Gadung. Urangku apa? Aku yo moh pes bojo. Mergo upama ditimbang bagus Renggo Gadung luwe aku ora kacek akeh. Upama tumindak senajan tumindakku brangasan iku mbiyen nanging aku janji Patni lamun to kowe dadi bojoku mengkone aku bakal mareni apa sing dadi tumindakku sing Kakang, sampeyan ngerti. Yen watuk bisa ditambahi. apa ya tenan Nanging yen watak kuwi meriti. Apa karepe riti? apa karepe Marine yen kowe anggere ngomong cedhak aku kudu nyosor wae gelem ya wiwitane arep apa? tak pameri swara Masa nek pameri swara terus aku kinggo. lah mulusa kuwi ora usah digandrung saiki suaraku wis serak ayo wong loro ning kene turu bareng-bareng Ora buta. tenan Hah? wiwitane aku tresno Patni
Bot-bote aku seneng wae batin karo kowe. Ora trimo kaya pancen sampean kuwi sedan. Urung dikapa-kapa jajek. Saiki gumantung kuwi. Mergo rong gadung wis tak pisahke kelawan kowe. Gelem ngladeni aku apa ora? Piye? Ora gelem tenan? Jujur ae ngono aku. Lamun corona. Aku terus. Bakal kaprawu. Apa meneh? Dia mau diapake ro kapatku. Iki lho tak pipiku kakak. Diapake? Cuci wite pipi. Kene tau sadar. Tandane kakak. Kowe iki sapa nempel kok perangku? Kene. Tak tambani. Senengane lho, beda ati. Maeso wulu. Gadung kepiye? Ora ngono babar pisan. Sing limpe aku lempilen saka mburi jebul kowe. Ora kleru gadung. Mergo saben-saben kowe cedhak lawan Rogopatmi. Atiku rumangsa rujet-rujet. Mergo aku duweni rasa iri lan meri lawan kowe, Ronggo Gadung. Lamun to kowe duwe rasa iri lan meri lawan aku, kuwi kleru. Mergo apa? Masa ulung. Rogopatmi lan aku wis dadi pacangan. Sedhela meneh aku bakal didhapan kelawan Rogopatmi. Tembungmu yen to kowe lan Rogopatmi iki wis dadi pacangan. Pacangan mono ana loro cacahe. Sepisan pacangan dadi lan pacangan urung. Apa meneh antaraning kowe lan Rogopatmi kuwi durung diresmekke pinangka dadi bojo. Apa aku luput? Apa aku kleru? Lamun to aku duweni rasa seneng lan milik lawan Rogopatmi. Ora kleru. Nanging apa sekirane Rogopatmi ngimbangi lan tresnamu? Lamun to Rogopatmi ora ngimbangi lan tresnamu, aja nganti kok peksa. Ateges kowe meksa kelawan batine liyan, kuwi kleru. Gadung, pancen dina iki Rogopatmi durung bisa ngimbangi tresnaku. Mergo apa? Mergo saben dina sing cedhak lawan Rogopatmi iki kuwi. Lamun to aku saben dina cedhak lawan Rogopatmi, mesti wae sithik mboko sithik. Rogopatmi kan duweni rasa tresno, duweni kawelasan tumrap aku kowe, Ronggo Gadung. Kowe kudu lila lan legowo. Lamun to aku bakal sandingan lawan Rogopatmi. Mbok yo golek wong wadon liya sak liyane Rogopatmi. Gadung, senajan to akeh wong wadon ayune pindhane kaya sundul langit. Bebasan kaya widodari mae Jawantah. Nanging lamun to ora Rogopatmi sing dadi bojoku. Aku luwih becik selawase urip ora omah-omah. Apa kowe arep tegelan mentala misahno anggonku tresno lawan Rogopatmi? Mula saka kuwi, welan aku ruang ana ing grojogan sewu kene.